Ibrahim diuji supaya ngeleh putrane kuwi. Ujian sing paling abot liyane nabi ora ning sing kuwi. Bojone Nabi Ibrahim ya kuat. Putrane ya kuat. Nabi Ibrahim tegel ikhlas lega lila meleh putrane kuwi merga saking kuwate imane Nabi Ibrahim. Keyakinan galung sungsum kapan Gusti Allah perintah lek dilakoni mesti nguntungne pribadine. Senajan to miturut hitungan akal rugi, miturut nafsune rugi. Kuwi saking kuwate imane kaya ngoten. Ternyata ya bukti tenan ketoke arep kelangan gedhen bareng diterapne tenan ikhlas tenan dadi royalan padha mangan iwak. Ya. Iki pinangka nyontoni umate Kanjeng Nabi. Dadi upama kita anang perintahan ngeculne apa ae sing dadi peni-penine awak lek kuwi pancen perintahe Gusti Allah lek diculne secara ikhlas sadar bakal nampa sing luwih dene gedhe iki bojone Nabi Ibrahim Hajar dilapori iblis sampean pun bunga-bunga. Nabi Ibrahim kisah kali putrane ajeng belah Ismail. Jawabe piye? Kowe aja ngapusi aku. Apa nang bapak belah anak? Miturut keyakinan Ibrahim kuwi perintah Gusti Allah. Jawabe ajan Gusti Allah ora tahu perintah jalim. Niku. Perintah gawe rugine wong agama. Mesti untung. Mesti untung. Lah. Perkara pendelenge wong. Peni-penine bondo. Wah. Kok bondo iki dikon ngowehne wong. Kan kelang. Kan rugi. Ngusne kuwi. Wong gak iman. Tapi lek wong sing iman, aku kon ngeculne iki. Iki aneng tamu, aku kon nyuguh wedang sak cingkir
plak. Weh. Ki wong telu cara tangge dhewe kan 3 dina. Laku golek ya keringetan. Kari-kari sing ngombe dudu aku. Laku kangelan meng. Wis 3 dina tibake malah ora dadi 3 dina. Wong kabeh retungane ngono kuwi. Tapi lek wong iman iki nang tamu mulya nang iki ngeteri rahmat. Dadi nang tamu dihormati iki bejo-bejane wong sing nampa tamu. Apa untunge kelangan iki mang? Pertama, uripe atine digawe tenang. Anteng manteng nang Gusti Allah. Ping pindho rejeki digawe lumintu. Menawa luwih akeh tinimbang sing wis-wis. Sing jelas atine digawe tenang. Iki nang donyane. Nang akhirate luwih-luwih dadi ngamal bagus. Lah sak cingkir iki mang lek ngeculne manut perintah Gusti Allah, hubungane karo Gusti Allah. Iki. Lha lek kene karo kene, yo Gusti Allah ora katut. Iki. Mulane bojone Nabi Ibrahim dilapori keyakinan Nabi Ibrahim belah putrane kuwi perintah Gusti Allah. Saure ajar Gusti Allah ora tahu perintah zalim. Iki. Mesti manfaat. Mesti manfaat. Ora beda sampean salat. Bar salat oleh apa ta? Ndasane wong napa? Karo sing ora salat kan padha ora oleh apa-apa. Nggih. Amin. Iki meleng iki. Tapi ati Gusti Allah gawe padang karo petang. Sing salat digawe padang, sing ora salat digawe petang. Bedane iki. Semono uga sing arep bela kok manut ki lho nyang apa mergane. Atine ya sadar. Soalnya apa? Duwe keyakinan taat nang Gusti Allah dadene mulyane awake. Maksiat nang Gusti Allah dadene cilakane awake. Ki wis balung Gusti. Bareng dileksanane tenan bukti nyata nganti-nganti
kanugrahan, kebungaan, hasil cobaan kuat dirasakne umate Kanjeng Nabi sak donya. Rupane korban. Sing korban sita sing bunga pira? Kabeh bunga. Kathah. Ha iki lho. Kaya ngene iki. Iki contoh didhawuhne nang Quran supaya umate Kanjeng Nabi nguwesne contoh soale karo Gusti Allah ya diuji.